Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladziina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan peparing saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh mempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi yen kita sesarengan nderekaken pengaosan menika saestu-estu dipun tetepaken dening Allah dados amal hasanah. Lan mugi-mugi yen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Saking menika sadèrèngipun kita nglajengaken pengaosan, monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim وعلمنا من لدنك علما نافعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. ربي زدني علما ووسع في رزقي وبارك لي فيما رزقتني واجعلني محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم واجعلني وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين يا كثير النوال يا حسان الفعال يا قائما بلا زوال يا مبدئا بلا مثال فلك الحمد والمنة والشرف على كل حال. لهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman kalih juz awal juz ani juz kalih halaman kalih juz kalih. Kita sebaris nomor sedoso saking inggil. Qala dawuh sapa Syekh Al-Mu'allif Ibnu Athaillah fi Lataifil Minani ing dalam kitab Lataiful Minan. Fa auliyaullah mongko utahe pira-pira waline Allah iku ahlu kahfil iwa, iku ahlu kahfil iwai, ahline guwone panusen marang Allah.
cara sakniki al kaful iwa niku bangker. Ngoten. Bangker. Wis tanah sing megah niku biasane ngisore mesti wonten ruang bawah tanah. Lah ngoten lah wali niku Allah niku pelayan-pelayan lumadi ning jero ning ribu. Dadi ora tau metu. Cara gampangane ngoten. Nek ibaratne Allah niku kaya raja. Panjenengan Allah niku raja ning raja nggih. Daki peladen istana won sampeyan wis ora ketarani ya. Mergo bisane peladen istana niku lek metu kaya istana ya macae biasa nemen gak ngawaki. Nggih nggih. Lah apa malah niki peladen Gusti Allah, kekasih Gusti Allah. Para wali niku termasuk ahli kahful iwa. Guwone panusen apa bangker. Mulane Fakolilun mongko iku setitik sapa man wong ya arif kang kenal sapa man rum ing aulia. Kala dawuh sapa Syekh Al-Muallif waqat sami itu teman-teman wis mrungu sapa ingsun ing guruku iku ya guru dawuh sapa guruku yakni Syekhu yakni ngersakaken sapa Syekh Ibnu Athaillah Syekhu ing gurune Ibnu Athaillah Abul Abbas Al-Marsi rupane Syekh Abdul Abbas Al-Marsi radhiyallahu anhu dawuh sendiri ma'rifatul wali utawi kenal wali iku as'abul luweh angel min ma'rifatillah tinimbang saking kenal Gusti Allah. Mergo lek wali niku siji ora oleh kenalno awake. Aku wali yo ora oleh. Ngoten tapi lek Allah lak tesih kersa kenalno sifat-sifate. Liwat wahyu, liwat utusane. Berarti kan gitu ya. Sampeyan nek kenal presiden gampang. Tapi kenal sakjane sing sak rombongan kuwi sing bendina kumpul presiden sing ndi mboten ngerti ya. Bentuke padha-padha jas-jasan kabeh dasinan kabeh. Lah ngetarani piye? Gitu ya. Semanten ugi kekasih Allah niku dititeni angel. Fa inna Allah maka satune Allah iku ma'rufun wis dikenal bikamalihi kelawan sempurnane Allah wa jamalihi lan kebagusane Allah. Lah Allah niku jelas sampurna, agung, bagus, indah. Buktine gampang. Kegaweane mau ngene apike. Gila, jenengan kadhe gaweane tok akeh sing semlengeren. Nggih. Ning dalan kok wong ayu mak jek ngoten niku. Padahal iki gaweane Gusti Allah lho, sampeyan iso tegelem ketenggengen to. Iso ngulu idu. Masya Allah. Wah, yo sampai ngono. Niku padahal gaweane Gusti Allah iki ngidu lho, Pak. Lambe mingis-mingis ta lamun idu dielet-elete lambe ngono to ya. Berarti sing kedelok mripat niku lak sing idune niku lho. Nggih. Niku lek bisa sing ngatur iso indah banget. Tapi lek sampean sing elet-elet idu ngono ya kaca sampean elet-elet idu ya rapi blas lagi. Niku dipikir ya Masya Allah. Niku kesempurnaan lan keindahan Allah niku terkenal. Tapi lek wali padha wae menungso. Wali yo menungso, kula sampeyan yo menungso. Jadi bedane wae. Wa hatta mata lan sampai kapan tariku bisa ngerti sapa sira makhlukon ing makhluk misalaka kang madani sira ngerti lek iku wali kapan. Wong iku yo padha-padha makhluk kaya kowe. Ya kulo mangan sapa wali kamataku kaya oleh mangan sapa sira. Wa yasrabu lan ngombe sapa wali kamatasrabu kaya oleh ngombe sapa sira. Wong bentuke persis karo kowe.
yo angel. Mula orang wong iso kenal wali. Sing iso kenal wong kuwi kenal wali ya Gusti Allah dhewe. Carane piye? Di antarane niki carane kenal wali sing dilakoni Allah niku biasane ngeten tengene wong. Sumakala nuli dawuh sapa Syekh Ibnu Athaillah. Wa idza aradalan kok Syekh Ibnu Athaillah. Nggih. Syekh Ibnu Athaillah napa? Mu'alif. Sumakala nuli dawuh sapa Syekh Al-Mu'alif Ibnu Athaillah bener. Wa idza arada takalane ngersakaken sapa Allah Gusti Allah. Ngersakaken an yu'arifa ingin to ngenalaken sapa Allah ka ing sira dikenal waliin kelawan seorang wali min auliyaihi saking pira-pira waline Allah. Tawiya mongko nglempit sapa Allah angka saking sira nglempit wujud basyariyati ing wujudan kamanungsane. Nek sampeyan kali Allah dibuka atine delok wong kok moro-moro wujude wong kuwi ilang sifat menungsane. Wa asyhadalan ngetokaken sapa Allah ka ing sira ngetokno wujuda khususiyatihi ing wujud keistimewaane wong kuwi. Ki sampean gak iso nglalekne, gak iso ngilangi. Ora kok sampean rancang ditulis ngene teorine, mboten nganggo teori. Moro-moro dek pedhok wong kuwi sampean wis ora roh lek wong kuwi wong. Sing ketok keistimewaane. Dadi balike tengene iki kalau ahadiyah ini kalau. Dan sing ketok niku penampilan sifat kasampurnan. Sifat kekurangan yang menungso ilang. Ngoten. Nek saged ngoten, ndak berarti sampean kali Allah Taala ya. Arep dadekne wali pisan. Lha sampean iso ngilangi sembarang kali sampai sifat kamanungsan ilang. Dunya sak isine ilang, ya akhirnya sampean dadi wali dhewe to kan. Oh, ngoten. Wa qala lan dawuh sapa sahibu kitab Anwaril Qulub. Kang anduweni kitab Anwarul Qulub. Dawuh sesundi lillahi subhanahu wa ta'ala ibadun dhanna bihim alal amati wa adharahum lil khassah fala ya'rifuhum illa syakrun mithluhum au muhibbun lahum. Lillahi tetep kudu Gusti Allah subhanahu wa ta'ala ibadun utawi ana pira-pira kawula donna kang wis nyimpen rapet. Wonten donna niku nyimpen rapet gak oleh dicekel. Bihim kelawan ibad nyimpen rapet ala amati ing atase wong umum. Tapi wa azhara lan ngetokaken sapa Allahum ing ibad diketokno lil khassa diketi wong khusus. Nek wong umum ngarani ya wong biasa-biasa, wong nyatane wong ya macoy. Wong ya biasa. Panenan barang ya melok kebyok gabah, ya melok mepe gabah, ya ora ana istimewane apa-apa blas. Nunggu wong umum. Tapi ternyata munggu wong khusus niku ketok nyoto enek keistimewaan. Lah sing iso kok keistimewaane ya wong sing ora rasane. Lho mboten. Mula pala yarifu moko ora iso kenal hum ing ibad lan sapa illa saklun kejaba wong sing sak bentuk misluhum madani ibad. Ya sing kenal ya sing sak urun sing sak cara sak baraan. Nek sing ora sak barane nggih mboten kenal. Sak rombongan. Ngoten. Sak sampeyan iki lho. Enek wong wis ora kukuan kanggo celana lepis
Tapi sampean roh iki santri sampean roh. Mergo sak golong. Sing bajingan ya ngoten, masih ora jenenge ora apa-apane, roh iki bajingan padha balane. Niku arwah junudun mujannad. Arwah itu kelompok berkelompok-kelompok menurut bentuke. Wong niku lek pancen senengane ngaji tasawuf. Ya senajan sing kita wong kandhat, kita wong lodaya ya iso ketemu melo rekaman kok. Gila ya. Ngerti sing roh lek seragame ngene, niku sing roh. Ya balane lek gak balane gak ro seragam. Lho, masa bentuke macam-macam. Ya nek sing enom nek sing tuwa lho sajake dijak ngomong soal hikam kok nyantol iki padha penggembare iki. Berarti niku gila ya. Nggih masih omahe adoh. Lah pas petok ning pasar kok sisi kok bisik-bisik anu mau bahas wali baru. Jenengan apa ngiring nih? Gak kok niku kene. Padha pleke. Wong niku lek panjene nun jauh padha blantike. Niku dilalah ora semayan iku tok ning warung ya iso nyang-nyangan. Lumayan sak bendo. Wali ngoten, wali niku nggih. Mungkin wali niku diperang-perang malih. Wali sing kutub iki, artinya kutub niku punya punjer tugas iki. Nanti ketemu nih sing tugas ini. Nanti sing tugas ini malih, ben malih ya sing betul. Niku sedaya saklun minhum niku. Jadi sing kenal niku ya sing saklun misluhum. Utawa lek ora sak bentuk, ora sak level, ora sak tingkat, ya au muhibbun lahu. Au muhibbun utawa sing bener-bener jatuh cinta lahum maring para wali. Termasuk muqaddimah Nabi, muqaddimah Rasul niku lak ngalamine kaya wali dhisik. Sadurunge dhek mendapatkan tugas dari Allah kongkon tabligh menyampaikan bahwa saya Rasul niku. Sadurunge niku mesti posisine kaya wali. Meneng ora oleh dudu-dudune wong. Dan tapi bagi sing sang pecinta niku mesti ngerti. Sang pecinta mesti ngerti. Mau niku cinta sak lebar bener roh. Lha nggih wong cinta sak lebar ngono. Sampeyan duwe lagu kenangan sing sampeyan duweni. Niku akeh telung irama, telung nada. Oh, iki lagu iki lho. Mergo dadi kenangane biyen. Sing cah nom-nom wis ora paham, sampean paham. Yen ing tawang ana lintang cahayu. Lha dadi iki sampean iso terus to. Nggih ta nggih, tapi sing cah nom-nom saiki oh deh, dadi sing dadi setengahane ya dadi tengere. Ya sak level kowe. Itu makanya setiap tahun, setiap turun itu punya penggemar sendiri-sendiri. Zaman tahun 60-an ya pos plus. Terus rada nganune ngalih dandu to main lama. Lagi ngalihne gua apa saiki sing carut marut gak karu-karuan. Nah, pecinta wali itu pasti tahu. Pasti tahu. Tahu kalau itu wali bukan karena apa-apa, karena memang dia nggak bisa ngempet untuk mencintai dia. Dia sendiri nggak tahu kok kenapa ya kok cinta karo wong kuwi, nggak ngerti. Nanti muhibbun lahu, para penggemar wali itu pasti tahu kalau itu wali. Nanti wis to, lha mbok delikno ritek, delok nang kowe kuwi singen ngerti ya. Mergo ketepan sing ngrungokno niki ahli karawita. Lho ngoten lho nggih. Ya ahli karawita ngerti. Niku. Walillahi lan iku tetep ngerti Gusti Allah taala ibadun utawi ana kawula.
donna kang nyimpen sapa Gusti Allah bihim kelawan ibad disimpen alal khosati ing atase wong khusus wal amat lan wong umum. Ana neh wali niku sing kalau disimpen rapet wong khusus ya ora roh, wong umum ya ora roh. Lho nggih enten malih wa ibadun lan ana kawula alharo kang ngetokaken sapa Allahum ing ibad diketokno lil khosati kedhi wong khusus wal amat lan wong umum. Sapa? Iku terserah Gusti Allah aja mbok takone sapa. Ngoten. Walillahi lan iku kedhi Gusti Allah taala ibadun utawa ana kawula maneh yudhiru kang ngetokaken sapa Allahum ing ibad fil bidayati ing dalem kawitan lakon dadi wong terkenal ning bangsa guri-guri arep sedo kurang pirang taun didelikno karo Gusti Allah. Wa yastulan nutupi sapa Allahum ing ibad man fin nihayati ing dalem pungkasane. Kawitan terkenal gurine ora ketok. Ngoten. Enek-enek walillahi lan iku kedhi Gusti Allah ibadun utawa ana kawula yudhiru kang ngetokaken sapa Allahum ing ibad fin nihayati ing dalem pungkasane tapi wayastulan nutupi sapa Allahum ing ibad fil bidayati ing dalem kawitane. Ya enek sing gak roh asal usule cilikane tirakate piye moro-moro kenal wis tuwa dadi wali lewat ya enten. Walillahi lan iku kedhi Gusti Allah maneh ibadun utawa ana kawula layu diru kang ora ngetokaken sapa Allah ala hakikatin ing atase hakikat ala hakikati ing atase hakikate barang bainahu kang antarane Allah wa bainahu lan antarane kawula mau ilal hafadzatu ilal hafadzata kejaba ing malaikat hafadzah mimma saking barang siwa kang saliyane Allah hatta yalqauna sehingga padha ketemu sapa ibad ing Allah bima kelawan barang auda kang wis nyeleh sapa Allahum ing sapa man ing ibad minhu saking Allah nyeleh fi qulubihim ing dalem atine ibad man wahum utawi ibad iku syuhadaul malakut pira-pira saksine alam malakut al kang luhur wasaqul aimanu lan kelompok al aimanu kang bangsa tengen minal arsi saking aras alladzina rupane wong akeh ya tawalakan wis nguasaaken sapa Allah nguasaaken qabdu arwahihim ing jabel ya tawalakan ngurusi ngoten mawon ya tawalakan ngurusi sapa Allah Gusti Allah qabdu arwahihim ing jabel ruhe ibad man dijabel biadili kelawan astane Allah dhewe tegese mboten lantaran malaikat fatatoyaba mongko dadi bagus apa ajsatuhum pira-pira jasate ibad bihi sebab niku wau napa oleh jabel Allah mang falayatu alaiha falayatu mongko ora ngliwati mongko ora musuhi mongko ora ngrusak alaiha ing atase ajsat apa asaro bumi hatta yub'atsu sehingga ditangaken sapa ibad biha kelawan ajsat langsung mau musyrikotan hale mencorong binuril baqa kelawan cahaya sifat baqa al majhuli kang didadekaken fihim ing dalem ibad bibaqail abadi kelawan langgenge keabadian ma'al baqi sertane pangeran kang maha langgeng al ahadi kang maha siji azza wa jalla intaha wis rampung dawe kitab Anwarul Qulub desudi to maksudnya diwaca gawadakan tok wae soalnya lek di pasal titik mungkin malah gadok ngoten niki macem-maceme sinten kitab Anwarul Qulub niki nyeritakno macem-maceme suasana kehambaan yang namanya hamba
Itu macam-macam Allah yang mendudukkan posisinya. Ada hambanya Allah itu yang tersimpan rapat, nggak bisa diketahui oleh orang awam, tapi diketahui oleh orang khusus. Ada lagi orang itu yang oleh Allah Ta'ala disimpan rapat, orang khusus pun tidak tahu, apalagi orang awam. Ada lagi orang itu yang oleh Allah Ta'ala dibuat muncul untuk orang khusus dan untuk orang umum. Ada lagi hamba Allah itu yang diperlihatkan ketika dia masih permulaan laku, tapi ditutupi ketika akhir lakunya. Ada hamba Allah lagi yang diperlihatkan pada akhir lakunya, tapi di awal lakunya dulu tidak ada yang tahu. Ada lagi hamba Allah lagi yang tidak diperlihatkan hakikat apapun terhadap siapapun kecuali kepada malaikat hafadzah, sehingga mereka itu ketemu langsung kepada Allah, sehingga mereka itu diurusi sendiri langsung oleh Allah. Mereka itu adalah para aulia yang diberi hak dan wewenang untuk klesetan yang ngempere aras. Klesetan di emper aras, sampai meninggalnya pun bukan malaikat Israel yang ngurusi, tapi Allah sendiri yang ngurusi. Mereka meninggal, jasadnya pun menjadi jasad indah, jasad mulia, yang bumi pun tidak berani menyentuhnya. Sehingga nanti ketika mereka bangun setelah meninggal, jasad keabadian itu pun tetap ditampilkan apa adanya oleh Allah. Mergono apa? Mergo pancen wiwit ning donya jasad niku ora tau nglakoni liyane perintah Allah. Kelambine gak tau ngonekno kejaba asmane Allah. Mripate ora ndelok kejaba sifate Allah. Kupinge ora ngrungokno kejaba dawuhe Allah. Orang jangkah kejaba perintah Allah, orang kemlawe kejaba perintah Gusti Allah. Akhirnya jasad itu jadi jasad musarrafah. Jasad musarrafah itu jasad sing mulyane langsung disaluri kemuliaane Allah. Akhirnya binjing tenggene dina kiamat, orang yang model begini ini bangun bersama kebakoan Allah. Karena di dalam dirinya, di dalam jasadnya saja sudah disaluri sifat bakoe Gusti Allah. Terus arep niteni sampean piye wong model ngoten niku. Soale bentuk wadah kayak padha. Ya senajan posisi suasana kerohaniane beda-beda ngoten niku wae. Oh, ngoten lho nggih. Mane ora usah mones lah. Oh koyo iko be, paling be ngira-ngira oleh iko wali. Mulane sing kabeh ora usah ngomong iko wali apa dudu wali. Saiki ana patokan sing jelas Quran hadis. Wonge manut hadis apa ora? Manut Quran apa ora? Lek ora manut Quran, ora manut hadis, wong salah. Nek manut Quran, manut hadis, wong saleh. Lho saestu lho nggih. Nek sampean purun nekat ngoten, justru sampean bantu wong niku, upama wong niku wali tenan, sampean ngelokne. Justru dengan ngelokne niku bantu piyambake lan dadi wali. Tapi lek wong niku dudu wali terus sampean sangka-sangka wali terus sampean kandakan kula wali. Akhire wong GR. Niku akhire sampean melok-melok ndadekne kemungkaran. Sing boten sengaja akhirnya sampean melok urun nyebarno fitnah ning gone wong niku. Lha mesane, mulane ora usah lamun-lamune. Iku wali apa dudu wali, lek iku kiai wis kiai putrane kiai kok. Diniatane iso mimpin ya supaya duwe pemimpin duwe anak buah. Tapi ora usah digedhek-gedhekne. Iku wali lho, ngono gak manut iku kualat kowe. Nek sampean ora nyoto-nyoto karo Allah Ta'ala diduduhne tenane iku wali, ora usah muni. Upama muni ya ora apik. Ngono lho nggih.
ben ora ngombro-woro sing marai termasuk entek-entek wektu fitnah teng tengah-tengah masyarakat lan ngurusi sing ngeten-ngeten iki wong kuwi sakjane ora diperintah lamun diperintah kudu ana wali ora diperintah sing diperintah kon manut Kanjeng Nabi niku jelas ana perintah. Waqala lan dawu sapa Syekh Yazid Al-Bustami radhiyallahu anhu auliya Allah utahe pira-pira waline Allah iku ara isu kaya pira-pira nganten napa enten nganten urung wayahe tampil dieber-eberno terus diumumne iku lho calon nganten. Terus sing oleh delok nganten teng jero kamar rias iki. Iki sing diolehi. Sing gak diolehi gak oleh. Gila soalnya itu dirahasiakan. Walaya lan ora oleh ningali al-aro isa ing pira-pira manten. Sapa ilaman kejaba wong kana kang ana sapa man iku mahroman dadi mahram lahum kedue arais. Sing oleh melok-melok ngurusi nganten ning jero kamar nalika si arep tampil niku sing oleh teng niku namung para mahram sing dudu mahram gak oleh wa amma ghairu anapun utahe liyane mahram iku fala moko ora oleh wa hum utawi auliya iku mukhaddaruna dikai cadar iku muqaddaruna dikudungi kabeh indahu ana ing ngersane Allah dikudungi fi hijalil unsi ing dalem jero cadare sifat aring fi hijalil unsi ing dalem cadare sifat aring waya ora hijal niku sitrun yudrobulil arus aleng-aleng sing dipasang untuk ngaling-aling nganten napa lek ngarani kaset niku cadar sing sama nanti delok film India niku lah film India niku nek Jawa ora Jawa iki awal dieber-eber nganten sing teng India niku langsung dadi nganten lah ditutupi ngoten niku terus ngenteni ning jero kamar dingklu ngoten sing nganten lanang mara mlebu age oleh buka ngoten nggih. Niku niki sing digambarne Abu Yazid niku model mriko mboten model Jawa mriku. Model Jawa malah dikira. Ngoten. Layar ora bakal ningali hijalil unsi niki enten sing maknani maneh baitun yuzayanulaha napa baitun yuzayanulaha niku napa nek mantene model Banjar niku lha kaya omah-omahan dengan niku sing dikei lampu niku sing dihias-hias khusus kanggo nganten di sing ning jero ruang kamar nganten niku lha ora ngurung oleh niku to mosok anggere tamu engko mlebu teng kamar nganten mosok lah yo ke teman-teman akrabnya saja nggih ta lek perlu sing ngrias saya ora oleh nggawa sing ngrias susul ora wong iso ngrias oleh mlebu nganten nggih senajan undangane tukang rias pirang-pirang tapi ora anggere tukang rias oleh mlebu kamar nganten lho mboten lek bentuke kaya wali pirang-pirang tapi ora anggere sing bentuke wali ku dadi wali ora mulane sampeyan aja gampang nuduh wali lah mesakne wonge lan mesakne awak sampeyan dhewe sing wajib dibela niku asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah tapi lek upama enek wong terkenal wali sampeyan tutuk wali ora lek wali nek dasare ning terkenal nggih nek dasare kabeh marani kok wali sampeyan gak melok-melok marani wali ora
kualat sampun lho. Lek dasare ning terkenal mboten malati. Mboten malati, tapi lek dasare krana niku pancen karo Allah sampean dibuka delalah sifat basyare wong niku di mata sampean hilang. Yang kelihatan adalah nurul wilayah khusus kanggo sampean. Nek sampean gak takui sampean kualat. Ngono kuwi ra digawe-gawe. Ora kebuka ngaku-ngaku dibuka. Terus semayang, wong ngaku kebuka ya. Oleh petuk wong akeh salaman karo aku, cukup tanganku. Mula aku disambut tak opahi ini wali semayang. Betul ngoten. Jadi betul sing wajib tunduk patuh tenan karo wali iki wong sing oleh kebuka ati. Sing ora kebuka ya biasa bergaul secara ilmu biasa. Begitu ilmu biasa lek kono wong pinter ya dihormati sebagai wong pinter. Tapi nek kono salah melanggar syariat kudu diamar ma'rufi nahi mungkari. Kayak Nabi Musa terhadap Nabi Khidir. Nabi Khidir salah ya diomongin salah. Nek umpama mboten ngoten Nabi Musa ya keliru. Betul lho nggih. Cuma kesalahan Nabi Musa niku kok ora kuat nempet. Mboten tak mau nek dianggap kesalahan Nabi Musa. Tapi justru Nabi Musa itu bersikap benar. Nalika Nabi Khidir salah itu disalahno. Soal ana hikmah di balik itu kan urusan kok. Betul lho nggih. Jangan sampai hanya karena sampean menghormati seseorang itu wali yang hanya baru dugaan, sampean wis rusak syariat Kanjeng Nabi. Mulya di syariat Kanjeng Nabi karo wali sing anak buah Kanjeng Nabi. Tuh ngoten lho nggih. Jadi wong sing wajib manut guru. Iku sing sebatas antara guru karo murid niku. Aja kok maksa orang lain kon melok manut pisan aja. Anane komandan wajib diikuti anak buahe prajurite. Niku ya komandane tok niku karo prajurite sak keton niku. Aja kok wong kon melok baris. Malah rusak tatanan niku namine. Ngoten lho nggih. Paham ya? Mboten kok kula berarti niku kula ngarani ora enek wali ora kok gak enek wali. Wali niku jelas enek. Cuma sing kadang kemalan niku kula sampean dhewe. Ngawur bahwa dhewe dugaan wis diyake-yakekno digedhek-gedhekno. Nek panjenengan wong saleh ya diarani wong saleh. Ngoten mawon to nggih. Nek panjenengan wong aneh ya diarani wong aneh, iku aneh. Usum wong alor nek dhewe wis ora kok anggere aneh wali ora mesti. Wong tukang sulap ya aneh kok. Anggere metu karo mae wali gak mesti. Lho lagi Wale angel soal wali ini jane ora perlu dibicara dawa-dawa tapi ya bangga bicara. Tegese bicarane tata kramane bicara wali wis sing apik aja menfone seseorang bahwa itu wali mergo kuwi rahasiane Gusti Allah. Layar ora bisa ningali ing aulia Allah sapa ahadun wong suci di dunia ing dalam dunia walaupun akhirat lan ora ing dalam akhirat. Sampai sore akhirat ae wong iku karo wong iki sakjane dadi waline Allah tenan apa ora iki sampai ning akhirat ae karo. Oh, ngoten. Wa qala dawa sapa Ali Al-Jauzajani Syekh Abu Ali Al-Jauzajani radhiyallahu anhu al-wali utawi wali Al-Jauzajani apa Al-Jurjani sing sitok Jauzajani sing sitok Jurjani sing bener sapa al-wali utawi wali wa ya wali ku alfani wong kang wis lebur fi khalihi dalam kahanan keadaane wali tingkae wali al-babi kang wis langgeng bakok fi musyahadatil haqqi ing dalem nyekseni pangerane tawallahu muasani sapa Allah subhanahu siasatahu ing ngurusi wali mau
akhirnya fatawalat mongko dadi wala wali silih gumanti terus menerus alaihi ing atase wali man apa anwaru tawalli pira-pira cahayane penguasaane Allah lam yakun ora ana iku lahu kedue wali anafsi tentang awak dhewe wali apa sing ora ana ikhbarun ngabar-ngabari ora ana lan yo kudu jujur nek pancen wong iku wong alim tenan wong ngerti tenan enek wong alim anu lho iki tiang-tiang ngarani sampean wali kudu muring-muring artinya kudu bela diri jangan sampai merusak rahasia Allah dia harus ngomong enggak aku ora usah ngarani aku wali aku wong sing belajar dadi wong saleh kudu niku nah nek wong dituduh wali malah kebenaran lho malah jelas-jelas lah dituduh wali lho enek wong ora wali terus murid-murid itu dengarane wali kok ora gelem ngelingno murite malah sikap begitu itu dimanfaatkan untuk memperbanyak harta duniane untuk memperluas pengaruhe nah jelas ngono wis malah dudu wali ora wali olah tapi wali oleh wali oleh apa iso oleh jeneng oleh terkenal oleh macam-macam wala ma'a ghairillahi lan orang serta liyane Allah azza wa jalla apa qararun bon tetep dia tidak ada tempat berpijak kepada selain Allah dan dia tidak peduli lagi mau ngarani apa orang ngarani orang peduli bagi seorang peduli ini ya orang peduli mau dilokne wong kowe dudu wali ya ora muring-muring nek malah diarani kowe wali mesti gelem ngelingno lan dhek ora wedi kelangan pangkat walian dhek ora ngoso duwe wali nek wali tenan ngoten tidak ada tempat berpijak kepada selain Allah itu jauhlah ini perlu kula jembarke lah kula matur boten kok masalah napa-napa justru nek kula panjenengan boten ngati-ati gampang ngobrakno itu wali niku mboten enten manfaate ning malah dadekno fitnah. Betul lho nggih. Patokane jelas, rumusé jelas. Nggih. Wong niku sing penting belajar dadi mutakin. Soal iku kok dadi wali apa ora dadi wali sakjane dudu urusan wong. Penak ngoten. Wa fil isyarati lan dalam siji isyarah Allah saking Allah Subhanahu wa taala. Omene wali terkenal liwat koran. Nek delok rumus niki wis ora pas. Wali liwat koran. Tapi nuwun sewu lho nggih. Mboten kok berarti upamane niki krana oleh barokah wali tenan. Terus wong niku duwe karomah niku wis saged. Sing kula maksud soal karomah itu ada, soal pangkat kewalian itu ada, tapi sampeyan memvonis bahwa ini termasuk wali, ini bukan, ngono kuwi aja. Kecuali Rasul itu jelas kan Nabi kan innani ana Rasulullah. Soal ini boleh, saliyane ini mboten perlu. Nek niku guru sampean sampean guroni ngono ae lho. Niku guru kula sing nonton kula belajar berakhlak manut sunah Rasul ngono ae. Tapi ora usah mun kono oleh guru kula jelas wali. Guru ora guru sampean buah akhirnya mikir ujug-ujugan. Nah, ujug-ujugan akhirnya ada yang merasa terhina. Mana betul perlu, ngoten-ngoten betul perlu. Yang penting, nek panjenengan yo duwe guru, selama guru sampean bener-bener nuntun ning gone peningkatan keapian sampean gurune. Menurut Quran hadis jelas boten melanggar sampean gurune. Wong patokane jelas Quran hadis kok. Iya nggih. Nek soal metu karomah, metu macam-macam malah ngoten mawon. Artinya itu jangan dipakai alasan, itu loh maksud Allah.
Tapi apa tak aneh itu enggak ada. Aneh yo pirang-pirang. Wong itu juga salah satu bentuk ilmunya Allah. Tapi juga jangan dipakai alasan untuk menuduh bahwa itu orang itu wali yo aja. Yo betul lho. Jadi objektif sama mboten gampang apa. Mboten gampang nuduh wong iku wali utawa ora gampang sampean fanatik. Nek wali ngono wong jubuhan sepatunan sikile kena telek. Munggah masjid biasa nyok. Wah wali iki wani ngusai masjid ngene ngono ae cecek iki wali kabeh. Cecek wali nelek ning masjid. Nggih. Primo najisi masjid ngono ae akeh tunggale. Mergo sing diperintahno niku ketakwaane. Betul kok. Iku kenal wali ora mboten enten pertanyaan kubur. Mboten enten kaesu. Pertanyaan kubur iku marrobuka terus mana buka terus wa ma kita buka wa ma kiblatuka wa ma ikhwanuka lan ngene ngono nggih. Ora sapa walimu ora nek. Nek sekolah malah takoki waline sapa niku. Di sekolah. Jadi masa wali itu ini wali kekasih Allah itu rahasia Allah sama ngomong-ngomong nih. Kekasih Allah diomong-ngomong nih. Wabil isyarat dilaring dalam siji ini isyarat dawuh isyarat anillahi saking Allah subhanahu wa ta'ala. Innama sama itu angin pustini ngarani sopo ingsun ngarani al waliya ing wali ta'arani waliyan ing jeneng wali. Kenapa to? Wali ta'arani wali sing golek dijamakno dadi aulia. Kala inna aulia Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Mergo di anahu karena satu menewali iku yalia. Iku yalia selalu nyanding sapa wali ni ing ingsun. Dunama ninggalno sekabehane barang siwaya kang saliyane ingsun. To niku lho sing. Dadi sapa to sing iso ngono? Sing iso ngono kuwi ya wong sing digawe Allah iso ngono. Nek sampean dhewe sing kemleret kepengin iso ngono mek kepengin tok ae. Dan Fahum mongko utawi wali aulia iku munazzahuna disucikaken kabeh bitanzihil haqqi kelawan oleh nyucikaken Gusti Allah taala lahum maring aulia disucikaken min an yuwassila saking yen to nekaken sapa Allah ilahi maring aulia ditekaken biwiri kelawan liyane Allah. Ngene mulane wong iso teko ning gone wali utawa teko ning gone pangkat kewalian utawa enek wong liya iso sowan ning gone wali njur paham tentang kewaliane ngoten lho. Lek sekedar iso sowan wali sangat mungkin banyak orang bisa sowan wali. Tapi bahwa orang itu setelah sowan lalu tahu betul hakikat kewaliannya itu tidak ada yang tahu kecuali orang itu diberitahu Allah. Berkebanyakan Allah boten ridho sampai anak simpenane diodol-odol diobok-obok liyane Allah. Upama sampean kenal wonge ora bakal kenal hakikat kewalian. Ngoten. Sampean mungkin iso ngarani kok sekretaris. Tapi di sekretaris sing disayang karo bose sampean karo. Seragam padha. Ngoten. Walidzalika lan krana mengkono kuwi diurusi Allah dhewe. Ora nek sing iso sampai ning gone hakikat kewalian kejaba ditulungi Allah, lan ora nek wong sing roh lek kuwi wong wis teko hakikat kewalian ya kejaba wong kuwi didudune Allah dhewe. Mula walidzalika lan krana kuwi dadi urusane Allah saudara gawe kawitan dawuh kawitan gunem
sapa al-mu'allif Kiai Mu'allif Syahidun Athaillah kalamahu ing dawuh Kiai Mu'allif ngawi gawe kawitan ditasbihi kelawan nganggo kawitan subhana. Lane wau kanjeng Syekh Athaillah lek dawuh subhana man lam yaj'al dalil ala awliyaihi illa min haitsu dalil alaihi wa lam yuwassil ilaihi illa man arada an yuwassilahu ilaihi. Wong niku lek diparingi ngerti nek niku wali niku mesti kali Allah Ta'ala mara atine dibuka mara ngerti kaya ini perlu diceritakan mboten iki muga-muga boleh cukup kados ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saderenge Kanjeng Nabi lahir niku Siti Khadijah niku pun seneng dengan Nabi. Saestune Siti Khadijah niku nikah kali Kanjeng Nabi yuswa sekawan dosa. Kanjeng Nabi yuswa pinten? Langkung. Berarti selisih pinten? 15 tahun. Mulai umur 9 tahun. Siti Khadijah niku pun biasa maca cerita, maca kitab tinggalane wong sepuh-sepuh. Mergo pamane Siti Khadijah Warokoh niku nyimpen buku-buku kuno, cerita-cerita sing nyeritakno nabi akhir zaman. Sehingga Siti Khadijah niku Kanjeng Nabi sik dereng lahir Siti Khadijah wis jatuh cinta kepada Nabi akhir zaman. Mulane garwane Siti Khadijah sing riyen mboten kuat, mboten betah, lajeng firaq. Mergo Siti Khadijah mboten ngreken garwane sing dhisik. Mergo asik maca kitab-kitab kuno. Ini kita namine Siti Khadijah kali Allah Ta'ala dituntun kali Allah manae wis duwe rasa cinta, jatuh cinta kepada Nabi akhir zaman. Duh. Siti Khadijah mesti mboten delok badange, mboten delok wajahe. Siti Khadijah mencintai hakikat Nabi akhir zaman itu. Sampai nalikane Kanjeng Nabi pun lahir dengan ciri-ciri sing pun dikenal kali Siti Khadijah. Niku Siti Khadijah dumene mboten karuan. Mergo leh gawe ciri-ciri niku dikalkulator kali triane niku cara sakniki didaftari. Ciri-ciri Nabi akhir zaman 1, 2, 3 sampai pinten 10. Jadi itu kita cocok 1, kita bener, 2, 3. Sampai Warokoh pamanipun Kanjeng Nabi, ya pamanipun Siti Khadijah. Niku nate setengah niku nyalahne. Kuwi piye to jakarta. Wong sing lamar aku ya pirang-pirang sugih-sugih. Kok kowe panggah moh rabi kuwi terus piye? Alah lele monggo cara Jawane ngoten. Nek soal rabi kula pun nate rabi. Terus rabi niku tinggi napa? Lek motivasine rabi namung sekedar golek bondo, wong bondo kula pun pirang-pirang. Lek butuhe niku namung butuh bondo, niku kula butuh pun pirang-pirang. Lek sekedar butuhe niku mun kenal wong lanang, wong kula pun nate rabi tinggi napa kenal wong lanang namung ngoten niku mawon. Ya tapi jenenge wong ya pun bali lek jenengan kok nyereng kula kedah wallahi demi Allah kula mboten bakal rabi lek mboten kalih Nabi akhir zaman. Lha niku Siti Khadijah ngoten. Mulane pantes sekali Nabi Muhammad ngomong aku Nabi justru
Justru saat durunge Nabi Muhammad ngomong lek aku nabi, Siti Khadijah wis ngarani dhisik. Tapi sopan santune Siti Khadijah niku tetep disimpen mboten dawuh. Hebate niku niku. Mboten kaya kula sampeyan. Akhir kira-kira iku wali niku mau coba kula wali wah. Wali hebat kok. Sorono mulai gak sugih kowe lho. Tukang sulap diarani wali yo. Siti Khadijah niku disimpen mawon. Sampai akhirnya itu menjadi semacam menggumpal menjadi cita-cita. Saya tidak akan menikah kecuali dengan Nabi akhir zaman. Loh, termasuk ciri-ciri mewah. Nabi akhir zaman itu tiba Muhammad. Ndelok lahire kok modele ngono lakune ngene persis karo kriteria sing tertulis ning kitab-kitab kuno. Tapi akhirnya Nabi Siti Khadijah ya susah. Tapi termasuk syaratnya ciri-ciri ini Nabi akhir zaman ini. Kuwi ora lepas kok nabi-nabi liya. Mergo tidak ada seorang nabi pun yang tidak pernah menginjak tanah Syam. Walaupun hanya sebentar. Lah mongko kanjeng Nabi Muhammad iku cilik sampai sakmono gedene urung tahu tindak ning Syam. Seumur 11 tahun tidak tindak Abu Thalib niku sing tengah-tengah dalan balik. Dereng tahu menginjak tanah Syam. Jadi Siti Aisyah Siti Khadijah itu dak nabi tenan ta ora kok kadung tak arani nabi tiba duduk. Tapi lek delok sing kriteria wis komplit ya kaya nabi tenan. Sakhire kanjeng Nabi diutus bulike nika. Dikengken melok kerja teng ngene perusahaan Siti Khadijah. Niku perusahaan perdagangan ekspor impor. Nah, sing nglamarno njaluk supaya diterima dadi karyawan Siti Khadijah niku bulike. Kali sini bulike kanjeng Nabi piyambak jenenge Siti Atikah. Sekali Siti Atikah ngelamar ke negeriku, Masya Allah Siti Khadijah bunga banget yo iki batine tapi ora diomongne. Yo iki kok mesti teko Syam berarti termasuk kanggo nengkapi tondo-tondo Nabi akhir zaman. Mulane Siti Khadijah ora kaget. Karyawan biasa diopahi 5.000 dinar, kanjeng Nabi diopahi 50.000 dinar. Orang kok mergo kanjeng Nabi niku nguntungno boten krana pancen cita-cita Nabi akhir zaman itu Siti Khadijah telah mengarsip sedemikian rupa. Betul lho, wong iki istimewa ya pada istimewa. Betul sampean. Berubah. Mulane oleh bojo ya berubah. Siti Khadijah ini cita-citanya besar. Memang itu. Makanya justru yang menuntun secara pajak psikologis kejiwaan manusiawi. Niku sing iso ngerem-ngerem kanjeng Nabi ini malah Siti Khadijah. Maka tidak pernah kanjeng Nabi itu melupakan Siti Khadijah. Oh, ngoten lho nggih. Mane sing penting kula panjenengan wangsul dateng soal wali kalau ngene Siti Khadijah niku senajan ngerti lek kowe wali ora usah diomong-omong. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya diparingi keselamatan, terjagi boten gampang nyebarne fitnah teng tengah masyarakat. Monggo tutup kan itu sesaran Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sabbitna fid dunya wal akhirah. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi